yang sekalipun Bapak Kiai Jambi, kedua mitra kerja kami Bapak Hasbetno sebagai komite pembangunan dan rekan-rekan guru sekalian, Bapak dan Ibu dan anak-anak sekalian yang saya hormatkan kelas 7 sampai kelas 9. Alhamdulillah. Sebelum beberapa hal kami sampaikan, pertama saya mengucapkan alhamdulillah atas segala nikmat yang diberikan Allah kepada kita sekalian, termasuk anak sekalian. Kali ini sehat ya? Alhamdulillah sehat. Ini adalah nikmat yang tak terhingga bagi kita semua, sehingga kita wajib mensyukuri itu semua. Berikutnya selawat dan senantiasa kita sanjungkan kepada Tuhan kita dan Rasul Muhammad SAW, yang insya Allah beliaulah yang akan memberikan syafaat kepada kita sekalian di akhir zaman. Amin Allahumma amin. Anak sekalian, kali ini kami sampaikan terima kasih kepada OSIS yang menyelenggarakan peringatan Maulid Nabi. Walaupun sangat sederhana sekali, namun tidak kita rendah hati walaupun sederhana, tapi yang penting makna dari peringatan itu. Anak sekalian, di sini nanti Pak Narso hanya mengupas 2 kata saja, 2 kata. Ya, satu adalah ngaji, yang kedua peringatan Maulid. Nanti peringatan Maulid mungkin Pak Yai akan menerangkan atau menyampaikan yang mendetail. Namun waktunya tidak banyak Pak Yai. Jadi harinya hari Jumat. Hari ini kalau kita lihat bulan Maulid, ini hari yang ke-6 kalau nggak salah Pak Yai. Salah nanti dibenarkan Pak Yai. Hari yang ke-6. Hari-hari inilah kita umat Kanjeng Nabi yang terakhir, kita semuanya menghadap menggunakan beliau. Dikandung masuk, besok mendapatkan syafaat. Ini masuk kalian untuk datang ya, untuk duduk di sini dengan yang perlu saya sampaikan, yang pertama tujuan ngaji itu tidak lain dan tak bukan. Satu, mempertebal rasa iman anak saya. Karena saya lihat kalian imannya tipis-tipis. Terbukti membacakan ada temanmu yang membaca ayat suci Al-Quran. Itu surat, okay? Itu kitab suci. Ternyata kamu masih ada yang ngomong. Nah, ini bukti yang nyata. Okay? Sehingga kalau kita lihat dari kitab kopas Siti tentang ngaji ya, kamu siap ngaji ya. Nanti kalau Pak Narso kamu sambil ngomong Siti gak apa-apa. Tapi nanti intinya ngaji nanti adalah Pak Yai. Yeah. Jadi nanti kalian agar mendapatkan manfaat ngaji kalian, ngaji nanti kamu akan diam. Yeah. Karena sing ngomong siji nanti Pak Yai yang ngendikan. Ya. Ya. Siap. Sanksinya nanti kalau saya masih melihat ada yang ngomong diri, tak parani, tak sedakno gak somo. Ya, oke,
Siap ya? Jadi ngaji nanti mendengarkan. Jadi karena ada Pak Yai nanti ngendikan, kamu tetap kena ngomong nih konggoni cedek berapa umur. Iku ngaji. Ada istilah yang lain, ngaji itu noto ati. Noto ati. Artinya kalian itu loh. Kalau orang banyak bisa mengatakan, wah ati. Ati ya, apa-apa mesti hati-hati. Kontrol rumah mesti hati-hati dulu. Karena ati itu termasuk satu diantaranya rumah Allah. Rumah Allah. Rumah Allah itu satu adalah tempat ibadah, masjid, musola, itu rumah Allah itu. Sehingga di masjid orang ngomong atau perbuatan apa sing elek-elek, api-api kabeh disamaratakan, podo kabeh. Orang di masjid digomong sing elek-elek, orang di masjid digomongin, orang di masjid dirasani sing elek-elek. Orangnya yang musyawarah. Masalah pengajian maupun gitu ya. Terus yang kedua, rumah Allah adalah hati. Lo hati itu tadi, nopo hati. Ngaji termasuk nopo hati. Makanya hati itu hati, orang bakal koi berbuat yang neko-neko yang negatif, yang menyakitkan orang lain, yang mempunyai rasa iri, yang mempunyai rasa ingin anggoteni ini wong iyo. Itu yang panjenengan artinya yang apa yang orang memilih. Oke, saya ngomong nanti janji loh ya. Kalau Pak Yai nanti ngendikan kau ngomong kalau sirasi benjuk ya, nanti Pak Guru nanti mengaku rono soal masing ngomong ya, ini kenapa? Karena kalian dalam ngaji urung iso noto atine. Atine isih atos melakno tombo ati. Nah kowe kan tombo ati iku 5 sawerane kan lho. Nah Pak langsung enggak tombo ati iku cedhak karo kiai. Gelem ngaji lan dilakoni. Lha iku tombo ati. Gampang kok ya? Cedhak karo kiai nanti Pak Dani cedhak Pak Dani. Apa sing didhawuhke rumakno. Nak cedhak itu kan mesti ketularan. Kowe cedhak kiai mesti ketularan. Ilmune kiai, kowe cedhak maling ketularan. Ilmune maling. Gitu ya? Cedhak guru ketularan. Ilmune guru. Lama tombo anti itu cedhak karo kiai. Turun ngaji, balik ngaji, mau dilakoni. Karena nanti mau utang itu intine ngelingking memberi sori toladan dari Kanjeng Nabi nanti dijabarkan oleh Pak Yai Gani. Kowe tiru contohnya Kanjeng Nabi itu yen ana panggilan Allah iku segera datang. Apa panggilan Allah? Orang mandan yang masjid ya kamu kan masih kurang karena hatinya kurang isi ngatos orang mandan mobil on TV rosi ngisai mantan ke jam tahun tenang ngisai buri-buri. Nah ini contoh Kanjeng Nabi yang wajib kalian tiru. Orang mandan Allah itu kalau orang mandan apa kalian leren sih ono rapat ya leren ono dahar perlu leren ya ini makanya sering kenapa orang dongo ini orang cepet-cepet di kabulki ya kayak kowe upamane diundang bapakmu din ini din mangke Pak tukang rokok mangke Pak delok TV suatu saat kowe njaluk karo bapak Pak yo dhuwit dibayar sekolah iku dek
Kalau sedih, nggak kenapa? Kau nak tak undang yang kongkong, dia tak lagi kongkong ini. Iya bang. Allah juga gitu. Pasti Allah kalau umatnya kalian yang diciptakan oleh Allah, itu minta pasti dikasih. Cuma yang mengenai beda. Yang sering diundang belum dan teko, ya tetap ganti mengenai. Yang diundang arang-arang teko, orang gak belum teko, mau ngerti. Ya orang mungkin bakal diwenek. Kalian itu umumnya mau, kenapa perlu ngaji kayak ini? Ya kayak ngaji Pak Yai nanti. Contohnya wong tuamu. Wong tuamu itu tak diundang Pak Indi untuk bantuan. Undangannya jam 09.00. Jam itu Agus wis redaan wis cantik. Apa ini dino Bu? Apa ini Bali Desa itu bantuan 1 juta. Coba pakai kok jam itu. Sudah. Nek diundang karo Allah ya mana? Padahal semuanya itu kan Allah, gitu ya? Rezeki ya Allah, paling sehat ya Allah. Delalah dinomor 2 kan diundang karo Pak Indi, kami diweni duit 1 juta, karena dia sering ngerwakin ditimbali Allah. Mudah-mudah akhirnya Allah mengendaki sing bawa duit aja teko. Nah, pakai bang aja teko. Akhirnya ibu datang ke balai desa, Pak Indi, malah duitnya gak iso teko ibu. Sesuk aja. Nah, bisa juga karena kalau kita dengan banyak ngaji, iman kita tebal, kita akan selalu sumindil marang Gusti Allah. Apapun Allah yang memberikan. Oke? Jadi kalian mulai lahir, sebelum lahir lagi 100 dino itu dipestekno. Oke? Bejo ciloko ya, rezeki mati ndai. Itu kesane ilahi. Orang kalau sudah seperti itu, hidup itu enak itu. Santai. Diwenehi cobaan sakit loh, nah sakit. Wong tahu sehat ya kudu wani sakit. Diparingi ganti duit tenang, ya tetap guyu. Wong suatu saat ya duit akeh. Duit hilang, guyu. Berarti orang duit wong hilang. Dicoba. Kenapa kok duitku hilang? Sebabnya kowe ndelok dompet sembarang. Gitu ya? Utawa duitmu yang jupuk duit bapakmu. Selama hilang, dijupuk karo Allah dieleke. Segala sesuatu yang negatif pada kita, jangan sampai dimaknani itu suatu hukuman. Bisa-bisa itu suatu peringatan. Itu ya harus kalian. Karena yang kedua maulid nanti tapi ilmu dipahami. Itu ya. Tidak banyak waktu untuk Pak Narso menyampaikan. Nanti mungkin yang lebih banyak nanti Pak Yai, karena kalian imani saya urung ambil dan dipertegas gitu ya. Nah dia ngaji, yang penting pesen saya sing mengosi siji. Nanti yang ngendikan Pak Yai kok kamu rasa jadi ya. Nah itu kalau itu kurung apa ya kau ngomong diri, awas nanti pecah sirai. Nah dia ngomong diri, rumah nanti. Oke, itu yang Pak Narso sampaikan. Itu hanya Pak Narso ngomongin. Udah lah, tapi Bu Anu udah tenang kan. Tapi yoga. Saya pikir harus ngerti wakai Pak Narso. Wapian jodoh-jodoh. Pak Narso kan kayak durian. Iya. Tapi jodohnya kan enak ya. Masuk kayak dodong. Wetoke api itu bareng judulnya, ya. Wetoke menang. Waduh. Nah, itu lagi. Ini yang saya sampaikan. Terima kasih segalanya. Mohon maaf, Pak Yai, maaf
nanti anak-anak juga saya minta maaf bila ada anak-anak yang kurang tawanduk, ada yang sedikit rame, yang penting Bapak Ibu guru sudah usaha untuk yang terbaik baik. Demikian, terima kasih. Bilahi taufiq wal hidayah, wabillahi hidayah, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun salam sing jajane tasih enggal-enggal dintekno, sing minumane tasih enggal-enggal disunatno. Kersane mangke ngaos niku fokus dhateng ilmu-ilmu ingkang dereng panjenengan mangertosi. Nggih. Setuju nggih? Janji kok ana sing ngomong dhewe nek ora tak kongkon muga-muga sok ranti bojo. Jadi wae omong yo omong, wae mangertosi nggih ngertos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Man azama maulidikum bisafi'i yaumal qiyamah, amma ba'du. Ashabul kurama wal fudala, ma'asyiral ulama ingkang kawula hormati, utaminipun dumateng panjenenganipun Bapak Suharso ingkang saat menika menjabat sebagai Rais SMP 3 Kerajaan yang kami muliakan, para bapak ibu sekalian yang kami hormati, ugi boten kesupen dumateng para bapak sepuh bin sepuh, utaminipun dumateng Bapak Hasikno ingkang dalah saat menika menjabat sebagai Komite SMP 3 Kerajaan yang selalu kami hormati. Hadirin sumal hadirat, santriwan santriwati ingkang insyaallah dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kawula matur wonten ing ngarsa panjenengan sami mumbulah kita sareng-sareng syukur kanthi ngucapaken alhamdulillah wa syukrulillah ala nikmatil iman wal islam, ala nikmatis sihah wal afiyah. Kanthi nikmat Islam, kanthi nikmat iman, kawula terbukti tasih anggadhahi sifat keyakinan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kanthi sifat keyakinan ingkang kita gadahi menika kita beto fid dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Kanthi nikmat sihah wal afiyah terbukti kita anderek-anderek melaksanakan niat mahabbah, cinta datang Rasul, cinta datang junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukanipun kita derek-derek meringeti datang wiyosan dalem junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi iman, kesehatan ingkang kita curahkan, ingkang kita kangge angin-angin dhateng sejarah-sejarahipun Kanjeng Nabi,
mugi-mugi kita niki diakui umat Muhammad ingkang salamah fid dunya wa dunya hatal akhirah. Amin Allahumma. Kapinggalipun salat wa tasliman daimaini mutalazimain mugi katur wonten ngarsa junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajak mugi-mugi kula lan panjenengan dipun akui lan dipun akui sebagai umat ingkang berhak nampi syafaatul ummah minjang wonten ing arsatul jannah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para rawuh hadirin sunal hadirat santriwan santriwati ingkang kula mulyakaken, ingkang fa insyaallah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing kesempatan menika sejarah Maulid utawi wulan Rabiul Awal. Niki sejarah ingkang wajib kita kenang, ingkang wajib kita mangertosi. Dipun kenang niki mboten kok masyarakat Kragan dan sekitaripun mboten. Niki bahkan seluruh umat Islam seluruh Indonesia ini selalu dan selalu ingat datang sejarahipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para rawuh ingkang kula mulyakaken, hadirin santriwan santriwati ingkang kula mulyakaken. Maulid itu biasanipun pun berapal sejarah lahiripun Kanjeng Nabi niki sampun sami dipun mangertosi. Mangene para bapak, para santriwan santriwati biasanipun niki dinggo pujian. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi Kanjeng Nabi Muhammad lahiripun wonten ing Makkah dinten Senin 12 Maulud taun gajah ingkang rama asmanipun Sayyid Abdullah ingkang ibu asmanipun Siti Aminah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi wasallam. Niki biasane panjenengan ginakaken wonten ing puji-pujian. Kula mboten asing. Ananging sejarah-sejarah ingkang kados mekaten niku perlu bahkan wajib dipun kenang sampai akhir hayatipun panjenengan. Dados lahiripun Kanjeng Nabi niki dipun lauraken wonten ing kutha Mekah. Tanggal 12 bulan Mulud dina Senin taun gajah ingkang asma Romo napa Sayyid Abdullah ingkang asma ibu Siti Aminah. Niki wajib para anak-anak bahkan para bapak-bapak niki sejarah ingkang kados mekaten. Walaupun panjenengan niki sampun apal niki selalu dan selalu dipun para bapak, para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken. Mestine panjenengan tanglet. Kenapa Kanjeng Nabi taun dilawastani taun gajah utawa taun fil? Ngertos? Napa? Ora ana berbagi. Kenapa sejak kelahiranipun Kanjeng Nabi kok diarani taun gajah kok utawi taun fil? Nah, karena zaman sak wonten rumun niku kutha Mekah, kutha Arab niku dipun serang, dipun berontak dhateng kaum Nasrani.
dipun gontak banten kaum Nasrani. Lah kaum Nasrani itu di bawah pimpinan ingkang asma Abraham. Abraham niki gubernur, gitu. Abraham niki satunggaling piyantun pejabat negara, aparat negara, bahkan penjabat sebagai gubernur ingkang dipun perintah wonten ing kerajaan Yaman. Niki gubernur. Milani umat Indonesia, umat negara Indonesia kok ana sing ikut pejabat pemerintahan, bahkan aparat negara Indonesia, bahkan gubernur Indonesia kok ikut ana sing gubernur Nasrani, yaitu melok-melok dateng Abraham. Ya wis kita serahkan datang Allah Subhanahu wa taala. Panjen dunia itu ono apik, ono Allah. Khairuhi wa syarruhi min Allah ta'ala. Gitu? Jadi ono apik, ono iki kabeh iki kagunganipun Gusti Allah. Ananging sedherekipun umat Muhammad jangan sampai niru-niru kepribadianipun napa Abraham. Ternyata Kanjeng Nabi marah. Ingkang kabisika. Mulanipun kula jenengan dipun arani tahun gajah menika zaman Sultan Kota Mekah niku dipun serang dening kaum Nasrani lewat pimpinan Abraham itu gubernur pejabat pemerintahan ingkang diutus dhateng ing wonten negari Yaman. Paham nggih? Niki sejarahipun Kanjeng Nabi. Manganipun kakekipun, simbahipun Kanjeng Nabi, Syekh Abdul Muthalib niki sangat seneng. Wonten keturunanipun Kanjeng Nabi nalika Kanjeng Nabi lahir, dipun gendong, dipun elus-elus, bahkan sampai lahiripun Kanjeng Nabi nipun napa kakekipun diputa wonten ing kaki Ka'bah. Kang mriku dipun sowanaken dhateng wonten ing Ka'bah, ndonga dhateng Gusti Allah. Ndonga dhateng Gusti Allah. Kalih dipun paringi asma ingkang asma menika Muhammad. Jadi asma Muhammad niki sakderengipun Kanjeng Nabi niki ora ana. Gitu? Dereng wonten. Jadi sakderengipun lahiripun Kanjeng Nabi Muhammad niki dereng wonten ingkang asma Muhammad. Jadi mulai Nabi Adam sampai Muhammad, namun Kanjeng Nabi Muhammad menika ingkang gadhahi asma ingkang asli. Sampai itu Muhammad Adam, Muhammad Nuh, Muhammad Ibrahim, kan betul wonten. Ya, alamun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pemanggipun dhateng tiyang Arab dipun mestani kaum gajah menika masalahipun punggawa tentara-tentaranipun Nasrani iki kendaraane mawi kendaraan gajah. Kendaraan gajah. Mula pemanggipun tiyang Arab peristiwa ingkang kados makaten menika sejarahipun Kanjeng Nabi menika dipun wastani taun gajah utawi taun Haji. Nah niki sejarahipun tentang kelahiranipun Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Kawula niki badhe matur. Sakjane niki wau ingkang badhe tugas teng mriki iki mboten kawula. Ingkang leres niki panjenenganipun Sayyid Habib Hasyim. Ananging Habib Hasyim kula ternyata wonten ing menika saat kalau panjenenganipun Sayyid Hasyim sampun rawuh wonten ing depan SMP menika piyambakipun beliau nyebul dhateng kawula kan
pripun Bu? Sekolahnya sing akeh aku gak iso teko ning SMP. Lah sekolah pripun? Iki musuh harunku loro kok nang ngene rumah sakit Gresik. Jadi sekiranya sing akeh aku gak iso buka. Malah kula kok sonten jenengan sampe sekedar mawon Bu. Lu gak iso iki sak nyonya sak anak-anak iki wis rombongan. Jadi sekiranya terus kula menika ingkang bagus badan. Iku ingkang sepindah. Ingkang kaping kalih dalem niki. Ya bae janjian karo rencang. Wonten ing Pabean, wonten ing SMP Tigo Bakboyo. Pabean mereka. Terus SMS kula mboten buka. Jarak mangke nak buka itu macam-macam. Terus kula pentingake wonten ing daerah menika. Soal umpama kula niku ketelak ngombe murah malah kula Mbak Boyo. Mula mestine panjenengan ingkang gadah nggih ingkang panjenengan paringan. Nah, pranten ingkang jaya. Para bapak, para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Itu sejarah dateng sejarahipun nulisan dalem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin santriwan santriwati ingkang kawula mulyakaken. Niku sejarahipun. Dene salajengipun mengenai akhlakul karimah, kepribadian-kepribadianipun Kanjeng Nabi Muhammad sejak kecil sampai dewasa. Niki selalu sebagai beliau sebagai insan ingkang dipilih dening Allah Subhanahu wa taala niki benar melakukan perbuatan ingkang sae. Perkataan ingin dipun napa dipun indun terus selalu jujur, taat patuh dateng yang sepakalipun, taat dateng napa dewan guru-gurunipun, baik bapak guru maupun ibu-ibu guru. Mangane niki cerita kakung panjenengan sepuluh kula niku nah jasanya kesih nah dipun telas sampeyan pirengaken ini cerita niki jenengan insyaallah setengah percaya setengah ora lho kok. Kula niku riyen nate nggih sekolah kados panjenengan kabeh niki nate sekolah SMP 1 Pragan. Nate sekolah SMP 1 Pragan. Zaman kepalaipun Pak Sisworo Pringgo Susilo. Guru matematikanipun naminipun Pak sinten? Pak Mito. Saking kersanipun tiyang sepuh menawi mboten ridhanipun kawula wonten ing SMP niku ndelalah kula sampai kelas kalih. Niku ada masalah ndelalah niku diciptak dhateng Allah Subhanahu wa taala niku dadi anak rondo mlete. Nanging niku aja tiru, nanging perlu kula aturaken. Lan niku mangke juga ada fitnahipun. Kula niku sampai kelas kalih niku mboten munggah. Yen mboten naik ke kelas. Sampai kula diulang matematika niku, buku kula sak tas niku disuwek-suwek lembut kalih panjenenganipun Bapak Sumitra. Malah kula diulang ngeten. Sudah kamu keluar aja, enggak usah mengikuti pelajaran saya selama 2 jam. Kula niku zaman semanten niku rada mambu mlete sithik-sithik. Dadi kula ngeten jawab kula. Nggih, mboten napa-napa, enggak apa-apa, Pak. Saya keluar tidak masalah. Akhirnya kula keluar. Delala niku nggih mboten munggah akhiripun keputusanipun sedih yang sepahipun ngene. Nah, mulai saiki gak usah sekolah SMP wae yo, Nak. Kue pindah ini boleh Tuban. Kue orang arah berjuang kue nak dadi SMP. Ini perlu panjenengan nopo kangertos. Lah hikmah kan menika
niku delalah yo rombok melakar sithik iki bocah ini kok. Iki. Rombok nakal sithik. Lho iki kula iki sadar. Iya. Zaman cilik rombok nakal saiki dibalas anakku. Lha niki jenenge nandur rombok bakal nundur lombok nandur pari bakal nundur pak. Niki nakal niki. Nek dulu kula muga-muga nakal niki cilike mawon. Yo cilike mawon dan niki hukum balas. Makanya niki perlu panjenengan serap panjenengan pikir kanten jenengan iki dereng lampah. Akhirnya kula niki matur dhateng tiyang sepuh khidmat wonten ing pondok pesantren sambil sekolah ngeten iki. Dados ejak-ejakan mulai dari SMP, pengalaman SMP niki kula tinggalaken. Niki perlu panjenengan contoh, perlu panjenengan pun enek-enek. Akhirnya kula khidmat wonten ing mriku nggih lanjutipun sekawan taun. Paham? Sekawan tahun dilalah anak kula putri kula ingkang garep namipun Zayyana Ilma. Niku pancen kula pun sepakat pun niat dari rumah anakku bar sekolah SD kudu tak pondokno. Kerasan gak kerasan tak pondokno sambil sekolah. Alhamdulillah nurut. Alhamdulillah nurut. Mpun S nopo SMTS niku tas tunggal wonten ing Tuban wonten ing Jember. Dilalah niku tasih dicoba dening Allah Subhanahu wa taala. Anak kula niku teng mriku setunggal taun. Niku alhamdulillah ranking setunggal. Gitu. Prestasi nggih saestu. Kula niki mboten pamer, mboten riak, mboten umpama kula pamer nggih mboten panjenengan rewangi, umpama orang niki nggih kula dosa. Terus wonten ing Jember niki peringkat 1. Dilalah teng mriku niku mboten kraos. Mboten kraos dawe pindah wonten ing Al-Anwar. Dilalah teng Al-Anwar kelas 1 kelas 2 sampai kelas 3 niki peringkat 1 nggih. Alhamdulillah niki balesane kula khidmat wonten ing pondok pesantren. Bahkan winginane niki dhateng panjenenganipun Mbah Khalid niki badhe dipun napa beto wonten ing Yaman. Dados kula mboten angsal ampun Bu niki napa lare perempuan. Niki sekedar napa instruksi supaya panjenengan angkat. Para bapak, para rawuh ingkang kalem mulyakaken. Niki kepribadian ingkang jujur dipun lampahi dhateng panjenenganipun beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangane panjenengan kabeh niki calon-calon pemimpin negara. Jangan ikhlas, jangan ridho apabila negara Indonesia niki dipimpin seorang non-Islam. Jadi sampai sekolah sing taat dhateng para bapak gurunipun. Mangane kula dipun ngendikaken Bapak Suharso dados putra santri-santriwan murid-murid ingkang manut lan tuhu. Ora kok sampeyan dikongkon tumbas rokok kalau wau nggih. Nah, halo. Wonten ing setunggalipun kitab Arba'in Nawawi wonten ing menika dipun terangaken wonten kisah ingkang ngeten. Ya persis ingkang dipun dawuh panjenengan Bapak Suharso. Nah, Bapak tumbasake rokok syukur. Iki nak bocah cerdas. Lah enggal-enggal nang ditumbas nang wis bar perkara iki. Oh gak jawabane ngeten. Pak, anak tumbasake rokok syukur. Nggih, Pak. Niki rokok syukur ingkang petak napa sing abruk. Berputih. Wis beres. Niki tumbasake teng toko pundi, Pak? Iki ngeneng wae tumbasake teng napa? Nggone Bu A apa B? Nggone A. Ingkang isi pinten Pak kalih kelas wonten 16 Pak. Malah dialog ambek bapak itu. Ingkang bunderanipun klobet napa kertas Pak.
macam-macam. Lah nek iki akhire pengen jengkelaken dhateng bapakipun. Ya bapak wis kabeh mangan sambil diwedisen. Lah kira-kira sampeyan iku ditakak ta dipecel. Nunggu bocah pengen wis seklurus ora sepenting tak kok rokok sukun wis penggaweku tak lakoni wis beres. Ora kok ditekekno. Rokok sukun sing putih napa sing abrit Pak. Ingkang isi 12 napa 16 Pak. Ingkang buntel kobot napa kertas Pak. Niki dibantel Kediri napa Kudus Pak. Ditumbasake teng tokone Pak Mantan Hastikno napa dene Bapak Suwarso. Lah niki banyak pertanyaan ingkang kados mekaten. Dan ini perilaku-perilaku ingkang kados mekaten niki mboten sah. Manganipun dawuhipun Habib Ali Soleh Al-Atas mengendikan ngeten. Ngendikanipun Habib Ali Soleh Al-Atas ngeten. Wong niku ya toh tiyang meniku wong duweni ilmu niku urung karuan duweni akhlak. Ya toh. Ini dawuhipun Habib Ali Soleh Al-Atas ngendikan ngeten. Orang berilmu belum tentu orang itu mempunyai akhlak yang mulia. Tetapi orang yang berakhlak ini jelas-jelas sudah mempunyai ilmu. Paham ya? Paham? Terus artinya kalimat-kalimat ingkang kados mekaten. Jadi wong sing duwe ilmu urung tentu duweni akhlak. Ananging wong sing duweni akhlak iki jelas-jelas wong sing berilmu. Sayyid Ali utawa Habib Ali nutut dhateng anjuranipun Abel ngeten. Dadi contone ngeten. Sampeyan umpami mlaku-mlaku wonten ing perjalanan. Dalam keadaan tidak ada iup-iupanipun. Pada waktu itu kehujanan. Pada waktu itu sampeyan nggih beto payung. Sampeyan medal wonten ing arena ingkang mayapada tanpa ada iup-iupan. Sampeyan pada waktu itu wonten hujan nggih jenengan beto payung. Kira-kira pertanyaan ingkang kados mekaten niki panjenengan kehujanan ta kehujanan? Enak. Sampeyan metu gitu. Niki dawuh Habib Ali Soleh Al-Atas iki. Diumpamake ngaten wau, wong sing duwe ilmu urung kawan duwe akhlak, tetapi orang yang mempunyai akhlak jelas-jelas orang itu berilmu. Minangka Habib Ali nutut dhateng abaipun niki umpamana kowe metu berjalan-jalan wonten ing jalanan keadaan hujan. Tetapi panjenengan iki mbuka payung. Kira-kira kehujanan ta ora? Kehujanan iki wis mbuka payung. Bagus. Sampai tetap hujanan karena apa? Payungnya sampai berkalungan lalu dijebelno. Gitu? Kalau ada hujan bawa payung tapi payungnya sampai mboten manfaatake, mboten panjenengan gunakake, mboten sampeyan jebelake. Lah apa gunanya sampeyan bawa payung bawa kalungan? Udan ya sampeyan basah koyo. Tapi nek sampeyan jebel itu payungan, insyaallah niki sampeyan selamat sampai hujan. Lah maksudipun kata-kata ingkang kados mekaten dawuhipun Sayyid Ali niki wong pirang-pirang wong sing ilmu tapi ilmu kala wau mboten dipun amalaken. Mun sampeyan niku durang bapak guru, ibu gurune kaya macem-macem diwari ini, diwari ngono, nak sing apik. Nah, sing apik dadi murid sing manfaat, dadi murid sing manut taat dhateng perintahipun bapak guru, terkadang bertaruhan. Terkadang limput, terkadang melete. Lha iki sampeyan melok umat Muhammad taala. Kanjeng Nabi iki sebagai umat utawa sebagai utusan Nabi ingkang jujur, ingkang kepribadian sederhana.
Pramila sampeyan iki diarep-arep negara, diarep-arep desa, diarep-arep tambungan. Sampeyan calon pemimpin ingkang mulia. Jangan sampai sampeyan iki duwe akhlak ingkang boten sah. Apabila ada meneh sampeyan di SMP nek wis minum-minuman sunah naudzubillah. Aja sampai nggih. Aja sampai nggih. Allah Subhanahu wa taala muga-muga SMP Negeri 3 napa SMP Negeri 3 Kraken niki diselamatkan saking narkoba amin Allahumma. Sebagai majelis tarbiyah pendidikan selamat pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan niku wonten ing setunggalipun keterangan wong niku nek wis wani-wani datang khamr utawi main-main datang minuman keras sampai dijamin triliunan tahun tidak bisa masuk surga. Jadi panjenengan eling-eling. Pramila para bapak para rawuh ingkang karo mulyakaken wonten visual Ibnu Ruslan mbidakaken boleh bangsa-bangsa niki menawi kehilangan akhlak maka akan hancur. Nanging negara-negara niki nek tesih wonten akhlakipun insyaallah tesih jaya dan kuat. Niki Ruslan Ibnu Ruslan mbidakaken. Kula panjenengan iki calon kader-kaderipun bangsa, kader-kaderipun negara. Jadi nek arep-arepipun negara, arep-arepipun tiyang sepuh mugi-mugi panjenengan sedaya niki dados waladun sholihun yad'ulahu saged dongaaken bareng keturunan panjenengan yang sepah-sepah panjenengan, guru-guru panjenengan ingkang paring napa tarbiyah selama sampeyan 3 tahun wonten ing mriki. Para bapak, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, Ranten niki wekdalipun Jumat. Niki insyaallah mangke kula nak badhe wekdal nggih badhe meluncur wonten ing mriku amboten nggih kula proses betul-betul. Kula kangge peluput acara menika monggo kita akhiri kanthi selawat kula nutup dhateng selawatipun kanjenipun Syekh Abdul Qadir ingkang sampun dipun kanggen wonten ing silang. Monggo Salli wa sallim
niki sebelum sebulan ingkang kula duplik saking Abdul Qadir ugi kula lan panjenengan bisa keramat dipun berkahipun panjenenganipun khususipun kita berkahipun itu sahabatipun dihubung kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir niki kula panjenengan datang selawat ingkang dipun panjenenganipun Syekh Abdul Qadir ingkang lanang karo ladon padha kuwuran. Nggih sampeyan niki tahapipun tahap majelis tarbiyah, majelis pendidikan ingkang dipun rangkum, ingkang dipun usahakaken dhateng para bapak guru. Piye bisane bocah didik-didik iki dadi bener-bener dadi putra putri ingkang manut, putra putri ingkang saleh. Jadi jangan sampai panjenengan lanang karo wadon iki padha kuwuran ingkang angka 7. Nek kuwuran iku memang majelis ilmu thalabul ilmi niki insyaallah kita ada ridho Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau memang kuwuran itu napa niki nuruti dhateng hawa nafsu panjenengan sedaya niki akan mendapat madarat saking Allah Subhanahu wa taala. Kula kita dulu sareng-sareng mugi-mugi iki berjasa wonten ing tarbiyah khususipun wonten SMP 3 niki selalu matur junjung tinggi dhateng sejarah-sejarahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejarah ini boleh wonten kegiatan ingkang kados mekaten nggih. Saestu boten wonten. Nanging menika puja-pujane panjenengan tesih wonten napa peringatan Maulid Nabi ingkang dipun aturaken wonten ing pendidikan SMP 3. Mugi-mugi kanthi keramatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi napa ridhanipun Allah Subhanahu wa taala SMP ini diangkat dhateng Allah Subhanahu wa taala bapak guru-gurupun santri-santripun santri-santri ingkang saleh-salehah guru-gurupun dados guru ingkang ahli sabar ahli iman ditambah rezeki ingkang kathah panjang umur sebab warasan kanthi ridha Allah Subhanahu wa taala. Nasyaallah ridha taala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin habibul mahbub syafi'il ilah wa mufarrijul qulub wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi. Ya ilahana ya rahman ya rahim ya ilahana ya rahman ya rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi hab li minas salihin, Rabbi hab li minas salihah, Rabbi hab li minas salihin, Rabbi hab li minas salihah. Allahumma sallimna islamina wa sallim imanina wa sallim tarbiyatana ya Allah wa sallim tarbiyatana ya Allah wa sallim imanina tawfidana wa liwalidina usana zawjatana amwalana auladana ikhwanina wa dunya wal akhirah wa min fidada syaitan wal juni wal syaitan. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ya Allah. Ya ilahana ya Allah ya Rahman ya Rahim ya ilahana ya Rahman ya Rahim.
إلهنا يا رحمن يا رحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Ya dan amin ya kita pun juga sekitar waktu yang melakukan hal yang melakukan termasuk kata pun meskipun melakukan pembentukan kata kita pun juga sakit kalau ada kursi pun masih di Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.